Sampun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng ngarsanipun ibu-ibu ingkang dipunrahmati Allah taala, langkung-langkung dumateng pengurusipun majelis taklim inggih menika husnul khatimah. Mugi-mugi kita sami pinaringan kathah kerahmatan keberkahan sing Allah Subhanahu wa taala. Sing susah muga-muga ndang diwehi padhang nggih Bu. Sing diutang muga-muga ndang lunas nggih Bu. Sampai disaur. Sakit itu deh Pak. Oh nggih, muga-muga sehat nggih Bu. Sing golek dhuwit angel muga-muga ingkang dipun paring lancar. Golek dhuwit gampil ingkang berkah nggih Bu. Mergo dhuwit kathah niku nek mboten berkah niku repot. Nggih, nika para artis nika lho dhuwite kuwathah. Ning niku rumah tanggane ribut wae. Geger terus hasile niku 1 bulan 100 juta. Nggih ta Bu? Niku lho sing artis-artis niku per bulane penghasilane 100 juta 200 juta. Nggih ya. Uang jajane niku, uang jajane per bulan 50 juta. Bu jenengan disukani karo sing kakung duwe uang jajan pinten? 1 bulan pinten? Per hari pinten, Bu? Per hari awake dhewe paling-paling enten sing 50, enten sing 70, paling gedene 100 nggih, Bu. Enten sing 100 per hari. Enten enten sing duwe uang jajan 30.000 enten mboten? Enten sing golek dhewe. Oh nggih. Kathah sing golek dhewe nggih Bu. Nggih. Pun terima-terima Bu. Muga-muga engko dijolin akhirat. Nggih. Perjuangane jenengan niku njaga iman, nggih, njaga akidah niku muga-muga dijolin akhirat. Mergo ora ana sing wehi wong makan mau. Nggih lah pripun pun piyambak nggih arep sing arep wehi jajan sinten nggih. Nek mboten sekakung ya wis pensiun nggih Bu. Oh nggih, pun pensiun dodole nggih. Ibu-ibu ingkang dipunrahmati Allah taala, dalu menika kita badhe ngaji perkawis salat nggih Bu. Nggih, kita ngaji mendhet saking kitab niki kitab Majmu' Syariat. Memang sayaktosipun ngaji ingkang sae menika nek ngajine sandarane ngagem kitab langkung sae. Mergo ngaji nggo kitab niku saged napa nggih? Enten kurikulume. Urut ngoten. Nek mboten ngagem kitab niku nggih mloncat-mloncat. Temane niku lho. Nggih to? Iki bahas masalah kanggo wong SMA, sesuk bahas kanggo wong SD, sesuk TK, ngajine mboten genah. Lah pripun ngaji ora ana kurikulume, mboten enten urutane nggih to. Sing sae niku ngagem kitab ngajine ngagem kitab. Syukur ustate niku urut nggih to. Nek saged ustate nu netep langkung sae. Nggih, tapi nggih monggo wong niku perkara ustad kan panjenengan ingkang mantep pundi, mboten kudu kula nggih. Nek ngaji niku bebas mawon, tapi jenengan sing mantep ngaji nek saged napa ustate niku saged napa urut ibaratnya saged tertib, nek saged ampun ganti-ganti sik, langkung sae. Ya nek ganti-ganti nggih mboten napa-napa. Ning langkung sae nek ustate niku runtut. Kajiane niku oh wingi bab masalah toharo, bar wudu, sesuk bab tayamum, gitu Bu. Sesuk bab istinja, ngaji mulai bab salat. Salat niku rodok dangu rampung, bahas poso, bahas zakat, terus bahas haji, korban. Nah, terus bahas pernikahan. Gitu. Pernikahan masuk kanggo anake. Nek ibu-ibu mun bahas nikah to. Ning kanggo bekal anake niku perlu ngaji perkara nikah, nggih to. Terus ngaji perkara kewajibane wong tuwa didik putra-putrine. Dadi kan enten tema-tema
saged urut. Nah, tapi nek mboten ngagem kitab mboten urut. Lah kenapa ngau kitab? Lah nek ngajine langsung Quran Sunnah piye to? Nggih mboten napa-napa. Ngaji Quran Sunnah nggih sae. Quran Sunnah niku nembe pokok-pokoke. Dadi niku ilmune niku ayate niki ngoten, hadis niki. Lah jabarane ten kitab. Jadi ampun salah paham seakan-akan lho ngaji kitab. Kudune tetep Quran Sunnah. Lah Quran Sunnah niku dasare jabarane ilmune niku ten kitab niku. Jadi ampun salah paham antarane kok ngaji kitab. Seakan-akan kitab iki kaya barang sesuatu yang napa nggih mboten enten tuntunan mboten. Justru kitab niku isine Quran Sunnah. Jadi penjelasan dari Quran Sunnah. Nek langsung Quran Sunnah niku angel dipahami mergo niku nembe poin-poine. Nembe pokok-pokoke. Nggih, alhamdulillah dalu niki pinanggah malih kita ngaji kalih kula nggih bolak-balik wis ketemu ning muga-muga ora bosen nggih Bu. Ngaji muga-muga ora bosen. Nggih. Perkawis salat Bapak Ibu, salat niku monggo kita sareng-sareng kita angen-angen salat niku janjane kados pripun. Salat ki piye to? Apa mung salat ki sementing angger nglakoni salat, nggih. Sementing aku iki ya salat. Pokoke aku nglakoni salat, ya aku maca takbir, terus aku ya sujud, rukuk lan sapetune aku nek perlu iso maca-maca bacaan salat. Ya ngono kuwi. Pokoke salat ngono kuwi. Mboten paham sing jenis salat ki sing kados pripun. Maknane salat kados pripun, terus tujuane salat niku dereng paham. Lah niku iman-iman. Salat niku Ibu, kula sampaiaken, salat niku nek secara lugha, secara bahasa, salat ku maknane muji-muji. Dadi salat bermakna memuji. Jadi salat kita niku janjane dalam rangka kita itu muji ngagungaken asmane Gusti Allah. Lah salat repote niku wong salat niku ya bacaane niku mboten pati paham artine. Dadi misal Allahu Akbar, ya mung Allahu Akbar tok. Mboten memaknani nek Allahu Akbar niku janjane membesarkan Allah. Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Gitu. Jadi ketika kita sholat itu dalam rangka muji-muji mengagungkan nama Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Maha suci panjenengan ingkang maha agung. Sami Allahu liman hamidah. Nggih. Allah niku tansah midhanget napa penjaluke napa pujiane makhluk Allah maha midhanget. Nggih. Allah maha midhanget. Nah, Allah mau midhanget tiyang-tiyang ingkang muji niku sami Allahu liman hamidah. Lan sak piturute sedaya bacaan-bacaan salat niku luar biasa Bu. Nek jenengan purun memahami maknane di dalam salat. Dan jenengan guys saged tumbas buku tuntunan salat Bu. Wajib Bu jenengan nggih to, mosok dodol sprono suwene bathine akeh-akeh. Tuku buku tuntunan salate rak kober. Dadi ora duwe buku juz amma, ora duwe buku tuntunan salat eman-eman. Gitu. Monggo diperlokke tumbas buku tuntunan salat. Ajeng kolektif nggih kenging. Ajeng tumbas piyambak-piyambak ten tinom nggih kenging, ten toko Leo napa ten toko buku nggone tinom enten. Lah ten mriku jenengan buka-buka niku carane salat, arti bacaan-bacaan salat niku. Lah mosok seprono sepene mulai cilik nganti sakniki niku blas mboten ngerti maksude salat niku iman-iman. Nggih, sing sepindah maknane salat inggih menika muji-muji dhateng Allah Taala. Nggih. Nomor kalih ketika salat niku kita dalam rangka doa. Di dalam salat niku ada unsur doa. Jadi panjenengan kenging waktu salat berdoa. Terutama nek salat sunah. Mergo nek salat wajib niku nek jamaah karo imam niku kan terbatas waktune. Dadi jenengan arep nyempatke ndonga mboten sempat.
Tapi nek jenengan salat dhewe mang sempatke ale ndonga. Nah, bacaan salat napa jenengan selingi donga ya entuk. Terutama ketika membaca Fatihah. Nggih. Jenengan ketika membaca Fatihah kula ajari, nggih. Jenengan ketika membaca Fatihah niku enten bacaan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terserah jenengan ajeng diwaca ping pinten. Diwaca ping 11. Niku lho, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diwaca ping 11 nggih kenging. Diwaca ping 21 ya kena, ping 7 ya kena. Bar niku ndonga. Maknane napa to? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu namung dumateng panjenengan Gusti kula nyembah. Wa iyyaka nasta'in namung dumateng Gusti kula nyuwun pitulungan. Lah niku bar niku ndonga. Lah niku cocoke niku pas salat sunah jenengan mang praktekke. Dadi mulane nek paham ngeten iki nek salat sunah niku rada suwe. Nggih, salate rada suwe, mboten napa-napa. Mboten cepet-cepet, mboten sak cepet-cepet. Dadi nggih Al-Fatihah rada suwe, ana doane wala wau. Doane bar iya kana butuh iya kana slancer jenengan donga sak kersa jenengan. Ngoten. Jenengan bar rukuk subhana rabbil azimi wa bihamdi. Bar niku ndonga ya kena. Nggih to? Jenengan pas sujud subhana rabbil a'la wa bihamdi. Bar niku ndonga ya kena. Termasuk wonten doa, nggih Bu. Wonten doa niku sing marakne gampang perkarane. Sing mari lancar kabehane niku dibaca ketika sujud yang kedua. Jenengan salat sunah 2 rakaat dibaca nanti waktu rakaat yang kedua sujud yang terakhir niku bar maca subhana rabbil a'la wa bihamdi itu jenengan donga. Ya Allahumma rizqna makhraja. Allahumma rizqna makhraja. Niku diwaca ping 11. Niku dongane supayane kabeh niku digampange perkarane. Lancar. Dodol ben lancar. Gitu? Persoalan-persoalan iso udar. Nggih, ngoten. Nandur pari lancar. Nggih, Bu. Ora pantikus insya Allah. Niki nggih. Nomor kalih salat niku doa, terutama ketika salat sunah sempatke jenengan donga, nggih to. Lah, sing nomor 3 maknane salat niku marak sowan, nembe berjumpa karo Gusti Allah. Salat kita, Bu, niku dalam rangka kita itu nembe nemoni Gusti Allah secara rohani. Nek secara jasad, secara badan jenengan mboten saged nemoni Gusti Allah kok dengan badan. Rohani jenengan niku dalam rangka nemoni Gusti Allah secara rohani. Kaya Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Jadi salat kita itu rohani kita jan-jane nembe marak sowan marang Gusti Allah. Niku sing ketiga. Jadi ampun lali salat kita jan-jane arep madhep karo Gusti Allah. Ya, sing nomor 4 ketika kita salat niku sebenarnya lagi berbincang-bincang dengan Gusti Allah. Nah, insyaallah nek salate ngene iki, wah mantep. Wis perubahane ana. Nek jenengan salate wis petang perkara iki, jenengan wis beda. Wis aduh, arep maksiat ora wani. Arep ngomong ceblang-ceblung wis pikir-pikir. Karena wis otomatis. Karena nanti muncul dampaknya salat itu luar biasa. Jadi kalau baleni salat kita satu dalam rangka muji-muji datang Allah Subhanahu wa taala. Nomor 2 salat kita dalam rangka berdoa nyuwun datang Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 salat kita dalam rangka kita marak sowan nembe kita pinanggih karo Gusti Allah secara rohani, secara batiniah. Sing nomor 4 salat kita itu dalam rangka nggih menika napa berdialog. Lagi berbincang-bincang karo Gusti Allah, nembe curhat mbek Gusti Allah. Bu, nah jenengan nek enten napa-napa curhat mbek Gusti Allah mawon. Nggih, ya curhat karo bojone ora apa-apa nek ndi bojo. Nek pas mboten ndi bojo, ya curhat mbek Gusti Allah mawon. Curhat mbek kanca ya piye? Ya mboten napa-napa ning dibatasi. Jenengan nek curhat mbek kanca niku dibatasi mawon. Ampun sing paling sensitif. Wong kula niku gadah kanca. Nggih, mboten kula omongke sinten nggih. Kula gadah kanca guru, sesama guru.
Sing siji, sing lanang niku ibaratnya memang wis keluarga. Lah sing siji perawan, ngoten niku. Nah, perawan niku curhat. Curhat-curhat niku menyangkut persoalan pribadi. Nah, suatu saat sing lanang bocorke. Nah, wong persoalan sensitif kok diomongke sing lanang bocor. Akhir geger, Bu. Geger niku. Waduh, neng-nengan. Neng-nengan nggih. Wong kula niku kon gathukke yo angel. Sampai kula ditugasi Pak Kepala Sekolah. Mas Agus, sesuk upacara iki dalam rangka halal bihalal. Tolong sesuk Pak Agus pembina upacara nanti ada pengarahan. Nggih kula sampeke ngoten niku. Waktu kula pembina upacara kula sampekake. Tiyang nggih to wong sing mutus tali silaturahmi niku haram masuk surga. Nggih, enten dalile lho, Bu. Nggih. Sapa wonge mutus tali silaturahmi wong gaweane nggothak haram mlebu surga. Berarti ahli neraka. Dadi wong sing mlebu swarga niku wong sing ora ana masalah mbek lingkungan. Nek wong ki ana ganjalan mbek lingkungan, mbek keluargane ganjel terus, kok bertahan terus. Gitu, wis neng-nengan dhek yo lanjut. Pangapunten hadis Kanjeng Nabi niku haram masuk surga. Berarti ahli neraka. Kan medeni, Bu. Nah, maka nek kita ada masalah dengan keluarga, dengan lingkungan diperlokne, diselesaike. Awake dhewe nyelondoi nyek njaluk ngapura. Ngoten mawon. Kono ora ngweki pangapura ya mboten masalah. Sementing awake dhewe nyelondoi. Wis gelem njaluk ngapura. Saora-orane ade disiki salaman. Ya, disiki uluk salam se. Assalamualaikum Pak Dik. Assalamualaikum Bude. Assalamualaikum Mbak. Assalamualaikum Mbah. Ade sing sumeh. Walaupun kita dinengke. Wis jenengan ampun putus asa. Pun enak mawon. Gak jenengan mang ramah gelem ngloroi. Nek padha wedoke disalami. Nek wedok karo lanang mboten kudu ora salaman mboten napa-napa wong mboten mukhrim. Nek jenengan mantep salaman ya ora apa-apa. Nah, ning misale mboten kudu salaman mergo lanang wedok. Nek padha wedoke salaman. Terus salaman, terus ngobrol-ngobrol, terus jenengan sempatke ngatur keluput. Mbok Di, mbok menawa klera-kleru anggen kula matur nggih pangapunten nggih Mbok Di. Nah, mboten sangten iso bodho, Bu. Jenengan ngatur keluput ampun ngenteni sok bodho. Lah nek umure tekan bodho, lek nek mboten. Nah. Pokoke mang cepet-cepet jenengan mang golek padange ngoten. Lah pripun wong kula pun njaluk ngapura mboten purun, mboten masalah, jenengan pun gugur niku. Lah sing bermasalah, sing ngenengke wau wis njaluk ngapura ora gelem niku bermasalah. Nggih niku. Dados maknane salat ngoten niku. Nggih. Lajeng tujuane salat napa, Bu? Tujuane salat niku supayane awake dhewe dadi menungso ingkang sae. Jadi tujuane salat ki supaya awake dhewe dadi menungso sing sae, manungso sing sejati. Lah, apa ana menungso sing ora sejati, menungso sing elek piye? Pangapunten. Nek kita panjenengan sami niki pangapunten nggih, kula mboten satu persatu mboten. Niki kula. Nek tiyang niku pangapunten ijek nuruti sifat-sifate hewan. Ijek nuruti sifat-sifate kaya kewan kebo sapi, siji manut sifate hewan buas. Macan. Napa meneh hewan buas? Singa. Pokoke sing sifate niku pengene gureng karo nyokot niku. Lah awake dhewe nek duwe sifat-sifat kaya binatang buas niku, Bu, niku mboten apik. Awake dhewe urung dadi menungso sing sejati, menungso sing apik niku ijik duwe sifat kaya binatang buas. Nggih. Terus awake dhewe kok ijik duwe kaya sifat binatang sing sifate rakus kaya kebo sapi, wedhus. Niku gawane mangan terus mang deloki to niku. Kebo sapi niku mangan terus meneh wedhus nganyelke. Wis diunjali pakane gembrek wis. Sesuk dol nang pasar nganyelke wong dipakane ora nrima-nrimake dadi anane padu karo wedhus terus. Ndak dina padu karo wedhus gara-gara gembrek niku. Lah nganyelke ora nrima-nrimake wis goleke pakan ujug gembrek. Sesuk dolke.
Nggih. Lah niku sifate kebo sapi, Bu. Niku ndak dina mung mangan. Nek awake dhewe sifate mung sing dipikir mung mangan, sing dipikir mung golek dhuwit tok, lali ibadah, berarti sifate kaya kebo sapi kono. Nggih. Sing paling berat niku, Bu, aja nganti ndi sifat kaya sifate iblis. Dadi awake dhewe niku pangapunten, nek ijik condong kaya sifate binatang buas, ijik condong kaya sifate binatang utawa makhluk sing rakus kaya kebo sapi, nggih to? Kok ijik condong duwe sifat-sifat kaya iblis. Nah, iblis iki ya pengene nasar wae. Wis iki genah iki dilarang karo agama. Ya nasar. Ya meneng-meneng. Alah ora ngerti. Aku ngene ora ngerti. Ya Pak Agus ora bakal ngerti kae Pak Ustadz Kusempol ora ngerti. Aku nek ngene. Aku nek ngene ya rada adoh. Pangapunten. Ampun. Nggih. Awake dhewe ora nglakoni dosa aja mergo pekewo mbek kanca. Ampun perkewo mbek tangga ampun. Ning mergo wedi karo Gusti Allah. Mergo napa? Gusti Allah nanti weruh. Jenengan ten njero guwa lho. Nggih, weruh. Kula niku riyen gek cilik, Bu, nate mlebeten guwa, Bu. Guwa sing etan. Kan mriki guwa kan kalih nggih. Guwa kulon, mboten enten sing mlebu. Nek golek iwak nika, wah, ana regul, ana kaya wedi. Lah sing golek etan niku guwa sing etan sing biasa nggo pengairan. Kula gek cilik nate nggo buatre niku. Ya ana ula cilik-cilik bareng, Bu. Ana sriti. Nek sakniki mboten wani kon mlebu. Nek riyen tesih bocah niku wani. Terus zaman semonten kan memang biasa diblasah, Bu. Gua sing etan niku. Nggih. Lah niku Gusti Allah weruh, Bu. Ten pundi-pundi Gusti Allah ya weruh. Lah kita sami nggih. Dadi nek insan sejati, menungso sing sejati niku tiyang ingkang boten niku wau. Boten kaya duwe sifat kaya binatang buas, mboten kaya kebo sapi, mboten kaya iblis, kaya setan. Ya sing piye? Wong sing nggadahi akhlak. Nggih. Ciri-cirine wong insan sejati, wong manungsa sing apik pripun? Nggih. Siji wong niku nggadahi tauhid. Nggadahi keimanan, Bu. Siji wong ndek tauhid. Yakin karo Gusti Allah temenanan. Niki wong insan sejati niku, Bu. Imane kuat, imane bakoh. Nggih, mboten tergoyahkan. Niku siji imane bakoh. Nomor loro, gelem bekti karo Gusti Allah. Gelem nglakoni dawuh karo dawuhe Gusti Allah. Nggih, kon salat ya salat. Mboten usah ngenyang-ngenyang, nggih to. Dawuh salat salat, dawuh poso. Sing nomor 3, tiyang ingkang nggadahi akhlak. Nggih, tiyang ingkang nggadahi kesaenan dhateng keluarga, dhateng masyarakat. Dadi wong sing apik niku telu wau. Siji, keimanane, tauhide sae. Nomor loro, ketaatane sae. Pun loro to, cukup mboten? Dereng cukup, ditambahi akhlak. Tiyang ingkang sae di dalam keluarga, di dalam masyarakat sae. Wah, iki berarti pangapunten nek sing ngene iki berarti karo suami karo apa? Bapak ibuke ya rukun. Nggih, wis ngaji sprene ya ngajine sregep nggih. Jamaah kula sing ado-ado niku ngajine sregep, Bu. Tiap malam Jumat nggih ngaji seminggu sekali. Tapi nek omah karo sing lanang geger terus. Kok ya ora ono kaceke. Nggih. Geger terus, wadi terus. Ngoten niku. Perkara duit. Nggih. Dadi niku menungso sing sae ngoten niku, pokoke iso ngerem, Bu, iso ngerem sifate binatang buas. Awake dhewe kan gadah, Bu. Awake dhewe niku komplit, Bu. Menungso niku komplit. Di dalam diri kita itu ya ana sifat setane, ya ana sifat binatang buase, ana sifate kaya kebo sapi. Awake komplit. Awake iki paling komplit dhewe, Bu, dibanding liya-liyane. Dadi menungso iki nggih nek nuwakal ngluwi setan. Nek buas ngluwi binatang buas, nek rakus ngluwi binatang sing rakus. Menungso hebat niku. Nah, niku menungso hebat. Nek taat ngeri ngalahke malaikat. Nggih, Bu, menungso niku nek taat, nek dadi wong apik ngalahke malaikat. Malaikat sampe bingung kok. Wong iki apik menjan masyaallah. Malaikat iri dateng tiyang sing sae. Tapi nek nasar niku ngluwi niku wau, masyaallah. Nggih, pun panjenengan kula bekal niku kaitane maknane salat kalih tujuane salat. Nggih, sakniki kula nglajengaken wedale tesih pinten menit, Bu? Sak kersane jenengan. Oh, sak kersa. Ngantos jam 12, Bu. Siap nggih, Bu?
Nggih, mengke sak cekape. Insyaallah mboten dangu nggih. Jam 12 nggih. Nggih. Terus sakniki kita nek salat niku wis ngerti to wau maknane salat ngoten niku. Ya paling sesuk lali paling takoki lali. Ning ya ora apa-apa. Dieling-eling nggih, Bu. Maknane salat ngerti. Tujuane salat mengerti. Dadi salat mboten sembarangan salat. Lah bar ngoten panjenengan perdalam syarat-syarate salat. Syarate salat niku wonten 15, Bu. Syarate 15 enten 15. Dadi syarat niku sesuatu sing kudu ana sadurunge salat. Niku jenenge syarat. Lah syarate enten 15. Di antarane Islam, tamyiz, nggih to? Nah, di antara syarat niku wong salat niku kudu suci, kudu resik, nggih. Suci apane? Suci tempat badan dan suci badannya, gitu. Suci pakaiane, suci tempate. Nah, nek ngilmune tasawuf masuk ya suci dari dosa-dosa. Jadi nek arep salat niku atine ya resik. Dadi sing disuceni orang perkara mung badan lahir, mung klambine tok, mboten. Mboten namung perkara-perkara lahiriah, badan, baju, tempat. Tapi termasuk atine kudu resik. Atine ya kudu wis seneng. Wis ora gembrangsang lakoni dosa. Nah, akeh istighfare ya Allah. Ge aku akeh luput, ya Allah kula njaluk ngapura. Jenengan nek Bu, jenengan nek pundhu niku jenengan kalih maca istighfar, Bu. Jenengan nek pundhu niku kan asline, Bu, mboten namung nyuceni lahiriah tok. Di dalam wudhu itu juga menyucikan jiwa jenengan, menyucikan batin panjenengan. Jenengan ketika maca basuh tangan niku arep maca istighfar, ya Allah, kula dosa kula kathah ya Allah. Panjenengan maha pangapura, mripate kula lho, ya Allah, kok kan dosa. Ning biasane sing mripat kok kan dosa wong lanang-lanang, Bu. Wong wedok arang-arang. Nggih, rata-rata kan wong lanang nyawang wong wedok ayu. Nek wong wedok nyawang wong lanang ganteng kan arang-arang nggih. Nggih, arang-arang ya ana siji loro utawa luwih akeh. Nggih, ya padha wae nggih, padha mawon. Ya, duwe dosa mripate. Tangane ya duwe dosa gremetan sing mboten hake. Kula gadah kanca, Bu, senengane gremetan. Ku nganyelke wong lanang kaya kula niku. Anggere ketemu wong wedok niku gagagi-gagi gogong-gogi gremetan. Ya Allah Gusti, ngisi-ngisini. Wong pasar, Bu, wong pasar mboten wong mriki. Wong pasar Semarang mriko. Anggere ketemu wong wedok niku gagagi to tangane kemlawe. Ya Allah, wis dol, wonge wis dol. Lah niki dosane akeh, Bu. Tangane niku wis dol. Sikile niku ya digawa nggo maksiat. Nah, jenengan wudu niku njaluk ngapura. Ya Allah, kula njaluk ngapura dosa-dosa kula. Manglebur kula wudu niki ngoten. Dadi suci ketika panjenengan wudu kudu nyuceni lahir dan batin, nggih Bu. Ya suci badane, ya suci lambine, pakaiane, ya suci panggonane tempat. Nggih. Termasuk pangapunten janjane Bu, niku awake cinta berlebihan terhadap duniawi ra kena. Jadi cinta duniawi kena, ning ampun berlebihan. Nek cintane mbek duniawi, cintane mbek harta ngalah Gusti Allah niku mboten kena. Ya bolehlah kita cinta harta, cinta uang, tapi cintane karo Gusti Allah luwih tenanan, ngoten lho maksude. Wayahe salat nggih salat, ngoten. Wayahe ngibadah ya ngibadah, ampun ngibadah diremehke, nggih. Niku syaratnya salat wonten 15 nggih kathah nggih di antarane kula sebut kula cuplik niku nek kula jabari sedaya dangu nggih nanti lain waktu nggih perlu jenengan maca dhewe nggih saged syaratnya salat wonten 15 niku warna-warna nggih termasuk madhep kiblat termasuk pun masuk waktunya salat nggih syarat salat. Lah nek pun ngaji syaratnya salat 15 jenengan pun paham terus jenengan ngaji rukune salat. Lah rukun salat niku Bu, rukun iki napa? Rukun karo sunah jenengan kudu bedake. Kudu ngerti rukun ki apa, sunah ki apa ngerti. Lah rukun niku perkara-perkara sing kudu dilakoni ketika salat. Nek sunah niku perkara sing apike dilakoni nek mboten napa-napa. Lah rukun salat wonten 17. Di antarane wonten niat, wonten takbiratul ihram, wonten maca Fatihah. Niku rukun Bu. Maca surat-surat sunah niku mboten rukun, niku namung sunah. Jenengan nek salat
mboten maca surat-surat pendek mboten napa-napa. Sing wajib Fatihah. Nek salat dhewe kudu genep maca Fatihah. Nek jenengan dadi makmum kok ketinggalan, ya wis manut imame. Mergo pun ditanggung karo imam. Memang nek salat jamaah rada penak, Bu. Jenengan maca mboten genep, mboten napa-napa. Imame pun genep. Jenengan manut imam pun ditanggung imam. Dadi nek jenengan jamaah niku, Bu, nek imame wis ruku, jenengan ndang ruku. Ampun jenengan bacotke, wong jenengan maca Fatihah ora fasih suwi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ar-Rahman. Ora rampung-rampung, imame wis ruku, jenengan cek bacotke. Akhire jenengan cek ngadeg terus. Kula liwat kula deloki kae ibuke piye kae. Imame ruku, dheke cek ngadeg terus mergo bacotke. Niku mergo mboten paham. Dadi nek salat dhewe maca Fatihah dirampungke, tapi nek makmum mboten kudu dirampungke, mergo pun ditanggung karo imame. Ngoten nggih. Surat-surat pendek mboten wajib. Bar niku rukuke tumakninah. Tumakninah napa? Mandeg delit, tenang. Rukuke tenang dulu. Nah, niku sing rukun, niku rukuke niku, ruku tumakninah iku sing rukun, sing wajib. Bacaan ruku mboten rukun. Jenengan mboten maca bacaan Subhanarabbil azim mboten napa-napa. Imame apa wis sujud, jenengan ndang sujud. Wah, aku lho maca bacaane wong mboten wajib kok. Mboten maca mboten napa-napa. Dadi niku rukuke niku sing wajib rukuke, bacaane mboten. Iktidal dengan tumakninah, iktidal sami Allahu liman hamidah. Mandeg sik dilit niku sing wajib. Doane mboten wajib. Nah, sunah. Jenengan sujud, sing wajib ya sujude tumakninah, bacaan sujud mboten. Terus mengke duduk di antara dua sujud nggih wajib, bacaane mboten. Nah, terus mengke atahiyat niku termasuk nek atahiyat wajib, Bu. Lah nek salam sing wajib namung pertama, sing kedua mboten wajib. Assalamualaikum warahmatullahi. Niki wajib sing pertama. Sing kedua mboten wajib. Assalamualaikum warahmatullahi. Mula enten imam niku mung pisan tok. Assalamualaikum warahmatullahi. Bar niku sing kiwa mboten maca, enten. Mergo sing kiwa mboten wajib. Lah niku rukune salat wonten 17. Nggih. Lah sing sunah-sunah warna-warna. Sakniki kula badhe maosaken nggih menika adabe salat. Nah, adabe salat wonten 7, Bu. Panjenengan nek wis nglakoni syaraté salat, nglakoni rukune salat, nek perlu sunah-sunah salat, manglakoni adabe salat. Adab napa, Bu? Tata krama, etikane salat. Dadi salat niku duwe adab, duwe tata krama. Bismillahirrahmanirrahim. Utawi ruwe salat utawa adabe salat iku 6. Enten 6, Bu, mboten 7. 6 ruwe salat utawa adabe salat wonten 6. Nggih, pokoke jenengan nek nglakoni jos niki. Sebab dine roh mongko dadi urip salate. Dadi nek nglakoni 6 iki salate dadi urip. Salate bermakna. Ora mung asal salat. Wong salat seprene kok ora ngefek. Kok ya ngomongnya jek ngedabrus wae. Lah niku salate ora ngefek. Wae salat kok ya jek nglakoni dosa wae sing gedhe-gedhe. Nah, nek dosa cilik ya maklum, dosa cilik. Ya nek saged ya ampun dosa cilik. Ning paling mboten dosa gedhe kudu direm. Niku nek pun salat. Nah, dengan adanya nglakoni adab salat, maka salate dadi urip. Salate saged bermakna. Lan salate sah, salate munggu Gusti Allah. Dadi salat niku sah secara ilmu fikih, juga sah menurut Gusti Allah. Nah, ngajine komplit, ya fikih, ya ngaji tasawuf, ngaji adab niku wae. Dadi adab itu masuk tasawuf. Nek fikih tok urung cekap. Dadi ngaji fikih ya ngaji tasawuf, ngaji adab. Lajeng napa, Bu? Adab tiyang salat sing pertama nggih menika ingkang dihin iku khudurul qalbi. Khudurul qalbi, hatinya hadir. Hatinya hadir menghadirkan Allah. Ketika kita sholat, atine ana Gusti Allah. Ketika kita sholat, atine tansah eling karo Gusti Allah. Ketika kita sholat, atine rumangsa madhep karo Gusti Allah. Saged mboten kira-kira, Bu? Sholate panjenengan niku jenengan rasake sholate dalam rangka eling karo Gusti Allah.
salate panjenengan kuwi ngrasake kaya madhep karo Gusti Allah. Niki pertama. Jadi khudurul qalbi tegese arep khudur atine kalawan yen to ngothongaken atine saking suwiji-wiji makhluk mung madhep eling ana pengayonan yang agung. Aja putus-putus elinge. Lah, ketika kita salat, madhep mantep marak sowan Gusti Allah. Ketika kita salat, madhep kita eling karo Gusti Allah. Nah, ngoten niku. Rumangsa ade adep-adep karo Gusti Allah. Rumangsa disawang karo Gusti Allah. Nek syukur ngoten, rumangsa iso nyawang Gusti Allah dengan batine iso. Ning paling boten rumangsa disawang karo Gusti Allah. Niku. Sing pertama niku. Lah sing nomor loro Bu, adabe salat niku ya iku faham. Tegese arep ngerti maknane barang kang den waca. Lah, kula aturaken kala wau, adabe salat niku nek saged sedaya sing diwaca ketika kita salat, kita fahami artinya, kita fahami maknanya, kita renungkan, diangen-angen. Allahu Akbar, direnungke. Gitu. Subhana rabbil adzim lan sak piturut sedaya dimaknani difahami artine ngoten. Lan kaping telune nomor 3 adabe salat iku takdim tegese arep ngagungaken sak temene aja ngasih ana agung liyane Gusti Allah. Nah niki adab nomor 3 dalam salat itu kita nakdimaken Gusti Allah, ngagungkan Gusti Allah. Kita merasa kecil Bu. Jadi ketika kita sholat, jangan kita merasa besar. Jangan kita punya kelebihan. Tapi kita dirumangsa inna wonten ngarsane Gusti Allah. Jadi Gusti Allah ku seneng nek enten makhluk niku rumangsa inna. Gusti Allah seneng nek awake cengeng karo Gusti Allah. Amun cengeng mbek wong. Cengeng karo wong mboten usah, mbek tanggane mewek-mewek. Alah, mbokne Pakne cengeng ampun. Biasa wae. Karo Gusti Allah mang cengeng. Salat mang nangis mboten napa-napa. Jenengan donga mang nangis. Gusti Allah seneng nek ana wong cengeng. Dadi nek jenengan salat, jenengan mang nangis. Nek angel metu ilune ya kok idu ngoten. Ben ketok nek nangis. Jenengan donga mang wae idu ben ketok nangis. Latihan nangis. Lah nangis rung iso, ya latihan sik wae idu. Oh, kecing. Lho niki kecing tapi malah sehat lho, Bu. Memang ketoke bacin sehat. Lha riyen wong belekan kowe didoni mari kok. Kowe bismillahirrahmanirrahim di meton terus dileletke. Mari beleke. Nggih to? Nggih. Wong niku lho kena gaman niku keperang, Bu. Gudre-gudre niku set templek ngene. Wis mampet, Bu. Lho, ampuh niku idu bacin ampuh. Saiki ra kanggo diseneni karo bu dokter. Wah, nganggo obat. Nah. Wong niki saka Gusti Allah niku alami gampang mari. Uyuh barang kuwi mandi, Bu. Uyuh. Gitu riyen kan tombone duyui barang. Nggih ta. Napa ngoten? Nggih, wong tletong lho, Bu, mandi riyen. Tletong, Bu. Wong kesandung niku mah cebloke tletong. Riyen sakniki tetanus riyen. Nggih. Riyen kula nate Bu, riyen jaman iki kula kesandung ngono sikile guder-guder niku langsung diweret-weret mbak ibuke kula ceblok letong. Aja diilangi, ben garing dhewe. Nggih mari Bu. Niku kudu mantap. Nek ra mantep nggih mboten saged. Nggih. Niku nomor 3 kudu ndek rasa takdim karo Gusti Allah. Salat kita dalam rangka mengagungkan Allah, rumangsa dina, rumangsa cilik, Bu. Nah, saniki nomor 4, adab salat nggih menika haibah. Napa to teges haibah? Tegese arep wedi. Nah, haibah niku ndek rasa wedi, Bu. Ketika kita salat ya rada piye ngono karo Gusti Allah. Aku nek ra manut aku nek ra taat Gusti Allah, aku ora sregep salat, engko gekno akhirat aku rekoso. Wedi karo Gusti Allah. Mergo Gusti Allah niku Bu, saestu jane akeh apike. Allah niku jane akeh apike. Gusti Allah nesu arang-arang. Nek kebangetan, ya paling-paling adi iki namung dielingke ngoten paling ya mlaku kepleset ngoten niku. Lah niku adi mlaku keplesetan dielingke karo Gusti Allah. Gitu. Adi pit motoran kadang ya keserempet barang iki dielingke Gusti Allah.
mlaku keburukan apa, dielinge Gusti Allah ngoten lho. Iku kita itu sering dielinge ning ora pati krasa. Mlaku-mlaku klilipen, nggih dielinge Gusti Allah. Maplek, aduh. Mergo apa? Niku arang eling karo Gusti Allah. Kon eling karo Gusti Allah. Nggih. Dadi nomor papat kon haibah artine ndurasa wedi karo Gusti Allah. Terus adabe nomor pinten? Nomor 5 yaiku rojak. Napa ta Bu rojak? Rojak niku tansah ngarep-ngarep ing ganjarane ing rahmati Gusti Allah. Jadi ketika kita sholat ngarep-ngarep rahmati Gusti Allah. Ngarep-ngarep pitulungane Gusti Allah niku rojak. Ngarep-ngarep rahmati Gusti Allah, ngarep-ngarep kewelasane Gusti Allah niku rojak. Jadi ketika kita sholat itu ngarep-ngarep rahmati Gusti Allah. Nah, sing nomor 6 nggih menika al haya, adab salat al haya. Napa to al haya? Rumangsa isin. Haya niku isin. Isin karo Gusti Allah. Mergo Gusti Allah ning ndi weruh. Mergo ade ning ndi yo dicatet karo malaikat. Bu, jenengan yo ditutke malaikat terus, Bu. Jenengan niku ning ndi didampingi malaikat telu lho, Bu. Rokib dan Atid. Nah, satu lagi enten malaikat napa? Pencatat. Nah, ana Raqib Atid, enten malih setunggal malih malaikat. Enten telu, Bu. Ning ndi-endi awake dhewe ditutke malaikat telu. Nah, jenenge ora perlu wedinan, Bu. Tepundi-pundi kendel mawon. Aku ana sing ngancani malaikat. Nggih. Ning malaikat iki apian, Bu. Malaikat apian. Nggih. Nggih, malaikat iki mboten lanang, mboten wedok. Dadi jenengan adus niku malaikate yo biasa mawon. Mboten tertarik jenengan. Mergo malaikat iki mboten tertarik ngoten niku. Nggih, jenengan dituti malaikat ning jenengan mboten sawedi, mboten saisin karo malaikat. Sing penting jenengan hati-hati. Nggih. Nggih ngoten riyen Ibu dalu menika kita kajiane perkawis salat, muga-muga wonten bedane. Ya, ngerti maknane salat, ngerti tujuane salat, ngerti syarat-syarate salat senajan mboten kula sebuti kabeh. Nggih, nek pengen njaluk kabeh nggih kapan-kapan. Rukune salat kula wacoki kabeh, lajeng niku bahas adabe salat. Mugi-mugi manfaat. Kula tutup kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saengga nggih, doa nggih. Oh nggih, monggo sareng-sareng doa. Mugi-mugi keluarga kita penyesami pinaringan ayam tentrem dipun paringi berkah ing kathah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alna muqimmas-sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana wa li walidayna bil hisab. Allahumma tawil a'maruna wa sayyidana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa wasi' arzaqana wa ilal khair qaribna wa la syaribna wa qadi hawajina fi dunya wa fil akhirah innaka la kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban walhamdulillahi rabbil alamin.